kota kita tercinta. Serta tarian ini mirum kan? Maksud kami spesial permintaan dari bapak ibu tuan rumah sekeluarga. Di mana dalam sajian tarian ini nanti Anda bisa meminta lagu kepada senimati kami dari keluarga besar Seni Janger Sri Budaya Pangestu dalam nuansa irama kendang kempul, irama dandut koplo, irama padang pasir maupun langgam Jawa. Serta himbauan kepada bapak ibu tuan rumah ataupun yang mewakili untuk naik ke pentas memberikan salat penghormatan kepada bidadari, bidadari cantik dari keluarga besar Seni Janger Sri Budaya Pangestu dalam nuansa acara selingan Sri Budaya Pangestu bertindak. Sri Budaya Pangestu update. Yeah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukendamu Sukeng pinanggian kalian seni Janger Sri Budaya Pangestu Egang saking pari jatah mitan. Sampun kapan kalian SBP nggih Bu, Pak? Pinten taun? Mboten pinanggih pinten taun? 2 taun. Mlegut-mlegut tandake. 6 taun di lockdown ora tau mangan duit Janger atau mangan jajan Janger. Nuwun ya Allah, aku disupi gedang godhok sumpun nang. Mugia tansah pinaringan rezeki ingkang agung. Sak binjingipun menawi wonten susulan anggap malih SBP nganggur. Monggo katuran niki sampun promosi angsa. Mboten asal lek nggih Mas nggih. Perkara sesuk metu silakan. Lagu niki kula spesialaken kalian sedaya pro pandemen Sri Budaya Pangestu ingkang sampun rawuh. Mugia sedaya menika paringan yuswa ingkang panjang umur. Tansah sehat mboten wonten alangan setunggal menapa. Lagu niki uga kula spesialaken kalian sedaya pandemen kula ingkang sampun swargi utaminipun Bapak kula Bapak Kasmari, Mbah Jainal, Pak Sutris, Pak Koniti Karetan. Pinangkani pamundutan ini Mas Mariati nyuwun nyajang nanti kawitan Mas spesial kalian sedaya pro pandemen ingkang sampun kapan kalian SPP. Thank you.
pasti. Aku roh goyangane bose sampai sair kuilang asemane. Tuan rumahnya gak sih kamu gak mau? Tak tunggu nih kat awan mau loh ya kamu gak munggahi. Sugeng kalu, mae. Kakak, mas jaga domet, sugeng dalu. Sugeng dalu kor pandemen, seri kruya panas tuh. Rodong rodong ini gedangtung. Sugeng dalu kagum. Tepung, tepung, tepung. Rencang-rencang Khadijah Collection. Pamundutan ini gelau. Ya Allah, pacar. Aku kangen di sawer Pak Lemi lah sampai. Mantan pembangunan ya Pak Ye. Sesok tanggapan ya Pak. Oh iya, Beng Lali spesial karo Masa Songko luar. Anti sekali haji. Nah iya, Masa Songko nih. Pamundutan ini gelau. Wah, kayak cici-cici kue. Spesial kagum dari Jawa Lexi. Dan kita, dan kita. Percuma piawe ngomong demen. Thank you.
Bapak Ibu tuan rumah, kekalitan yang berjumpa sampun 2 RDL, 3 Gelangan, 4 Impen-Impenen, 5 Merkesati, 6 Gelap Alit, 7 Janjini, 8 Mendung Tanpa Udan harus dituruti, kalau enggak dilayani saya potong gaji. Mentua lo serat tanggapan potong gaji. Wis dalane angel. Aku kok blasuk-blasuk lho. Mas Nanang. Terima spesial aku kagum makku. Mas Wit, tak tani Mbak Gomblong uga sedaya pandemen sedaya Dayo Pangestu. Mandiane o kari lekong.
Thank you.
Gedeane aja. Minangkani pangundhani bapakku nyuwun lemah telur. Mas Ketut nyuwun ngusek WC. Lagi kita spesialita kagum bapak ibu tuan rumah. Mae, sehat nih Mak. Jujur ati iki loro durung bisa nampa Please, just let me be.
spesial kagem Bapak Ibu yang kagungan kerso, Mak I, Mas Wid, Mbak Bonglo, Mas Jaga Demit, Jogeng Tetepangan, Kalian Sri Budaya Mayestu, Sampun Rawing, ye. Bagi spesial kagem Kak Dani, Minangkan Ibu Mundutan nih, Bapak Sugiono saking Kampung Limo, Salena Dating, bagi spesial kagem Bapak Kami Tua Wonten Ondo Asin, Sedulur mula Mas Supar wonten mriki ugi minangkani pamrutane Bapak Bupati Gentosan nggih Pak Ne. Salinan dadi Mas monggo. Menang si geni, yo sing ono lek.
sekutusi. Thank you.
Nggih, jujuk paten. Sugeng dalu Mas Yudal Demit Sarenca kalian Mas YouTuber Pak Ari. Spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Wonten panjenengan mau janjiin sampun di turu ini.
Purnasati kali diwe aku lali janji ini koplone mangke mawon nggih. Asik riyen monggo Pak riwayat wong loro. Bialane Mas apa Pak Tongkang, Mbok? Oh Mas, nggih Mas monggo riwayat wong loro. Oh Mas Rijal, ayo Dani. Ayo. Riwayat wong loro. Thank you.
Blong lip dong, blong salip. Ini nangani pangun nangani santik pakai. Karetan. Yo napa-napa tersambung. Kula spesialaken kagem Maki. Kali pakai saking Bumijo. Arok ojeku. Spesial kagem Mas Dias. Mas Prabu. Mas Kobar, kalian sedaya YouTuber. Rempes. Oke, kalian spesial kagem Bapak Bidang Bumi. Thank you.
Sedirawang Mai, Pak Domblo, Kak Dani, Dik Ramdan ya. Spesial ya, Mas Mati YouTube. Oke. Nilangkali pamundhut tane tuan rumah Bu E. Mama Listi buku. Keting aku. Metame jabang bayi Bu nggih sing meteng. Aku dhe anak-anake iki mak kakak. Ah, lha teman. Apakah
yowes tak sesok isu. Gampang, sing penting sampai layang gini sampean aku nyanyi ngono lho. Saiki kamu udah tanya Pak Lemi, nyuwun